pemirsa gimana bar masak langsung ngarit pemirsa. Jadi iki dadi wis duwe stok ngarite. Iki mae mau makan lagi pemirsa. Jadi ben tambah duwe tenaga. Tapi ketoke mae panas-panas ki enake mangan mie pemirsa, seger. Favorite mie. Mak iki mau masak sayur bayam bening pakai wortel pemirsa. Wis sama bikin sambal tempe kemangi sama goreng pindang. Wis ngono wis dadi pemirsa yo. Iki Mbak Kesi wis mulai kurang nek ngarit. Mak pengen beli mie pemirsa. Bikin mie enak ketoke. Wis mangan saonone lah. Jadi seger. Kimang mak yo urung isa-isa pemirsa soalnya cepet-cepet engko nek kawanan yo panas. Iku Pak pulang. Oke, pulang. Pak pikir ora mulai. Pas Pak mulai delalah udan pemirsa. Dan grimis muga-muga deres udane pemirsa ben tandure mae ben iso ngudoh ya pemirsa. Ki mau mak juga leren pemirsa. Jadi mae bar mangan ki mau yo. Alhamdulillah wis tak syukuri mangan ambek apa sing penting awake sehat. Alhamdulillah. Ki mau yo mbah-mbah khusus nggone pake ndek esuk nggone mae karo nggone Dewi ya pemirsa. Lah iki sing nggone pake sing dienggo kerja. Nih pape jadi ya maklum sek teles tebes. Lah sekarang hujan. Hujan lah gerimis loh kayak ini pemirsa. terang meneh ki sing garai ngelu nek udan-udan ya ngene iki pemirsa ora deres mok suker tok dalane wis gunung sakmono kae. Kok gak mek wortel e? Gak uman wortel. Wortel bayam e. Ning mangkok entek, Mang. Mek ning. Heh? Gak kates ya? Piye je wortel kok masuk bayam dikelo ambek kates kowe iki kok iso enek-enek ae. Tak kelo bening ambek wortel. Masam kates? Kates. Astagfirullah, mripate. Mripate wis gak padang ya. Kami pindang. Pindangnya gede-gede. Pindang sak kentol-kentol ngono. Lah ya, kuwi larang apa sakmono? 3.500 Pak. 3,5. Lah suwi gak tau mangan pindang iki. Nangkitku lho iki guys pindange guys. Wis sak kentol-kentol. Suwi gak tau mangan pindang enak ya. Apa endok disuambelin, Pak? Untuk sapa sama iki? Hah? Endok pitik lah. Terus gawe mie wah. Pak sego warteg. Rambutmu rambut potong aja burek. Ngene. Heh? Piye sik delok? Banku kalau kebanan neh sedih aku. Bannya tipis terus. Sing ndi gurine? Iso ah, ngebanin gurine tipis ah. Perasaan ndek senen apa ndek anu wis. Apa nambal ae, tambal. Ngebannya tipis mbok banin gurine. Lah terus piye solusine? Bane bocor neh pemirsa. Lagi bar ditambal ndak bisa seminggu ya, Pak? Kok seminggu pirang dino langsung aku ya. 2 dino ya, 3 dino saiki. Dino apa kae dino. Dino apa.
Lah iki lho wis Selasa, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. 4 dino. 4 dino kebanane. Kuwi njaluk ganti anyar paling jerone. Jabane iki yo, jabane tipis. Panas gak kuat dene. Tuku second gak enak ya kuwi. Aku mahe dene 2 minggu wis. Nek second kan miring ngono. Wih, banter-banter Nduk. Gak suno rambleng setengah kali ini. Perasaan pas aku ya sarapan ya. Kok ya kaliren. Aku sing gak sarapan biasa ya. Tapi kemang aku ya ndredeg pemirsa. Mbah ping pindho akeh-akeh. Ning omah ketok teruk-teruk tapi gawean ora enek bare. Ngantek Dwi mulai sekolah ndang cek urung bar aku. Bune. Wis balik neh. Kesusu soalnya ya wis awan wedine. Bature wis mulai meneh. Delalaki mau ya ora kerja pemirsa mau ngapling tok. Soale ya wis gak usah disebut ya pemirsa. Pagi berduka cita. Dadine ora nyetak. Buah nagane mak ono apane pemirsa. Mentol-mentol. Ki mau tak kandhani anu udan grimis lah rapopo paling ora sida udan kaya ngono pemirsa dadine ndekne langsung budal wis intine ya ngono mau jadi mae seperti biasa manggane mae alhamdulillah ngene wis padha dirujaki wis Mbak njaluk dirujak wis kaya ngono wis yo nek doyan gak masalah. Jadi lho ono kerangkange pemirsa. Ya lumayan kena dienggo seger-segeran. Mulai wi. Loh. Oh, ya ganteng. Astagfirullahaladzim. Lah kok dadi Saulin? Mangi cek gondol. Gatel tak gundulisan. Lah terus pemirsa dadi gundul nek mang tak rasani rambutnya gondrong saiki mulai-mulai loro-loro kaya Saulin lho, Saulin. Super tuh. Masuk ngono kok mbok plontos ya. Engko lho sisone. Ngaret tak. Nah, alhamdulillah. wong sampe ben tak cacak kok kene kecepu. Astagfirullah gak bolong embu malah. Yo, ora bolong kuwi bolong dicotok ae kok. Lah Ngopi nambah ya nek ate ban iki njopo gak layak san aku wis sedih sabar. Wis dilakoni ae. Ora oleh sambat. Iki pemirsa, iki mau kan tak rasani yo. Rambutnya wis gondrong. Munine kaya ngono pemirsa dadi iki mau mulai yo tinggal 20.000. Wis gak apa-apa. Apa nih? Nerisi ati klemer rasane gundulisan. Tukang potonge ngene. Piye potong piye? Wis gunduli ae aku. Kowe potong ning warung apa ning? Warung kene mah dulu ya. Oh, ngarepe Mbak Kasri. Lah ning kono ndak oleh 10.000 bayar liyane ngono. Kowe potong cepu wis mulah 1.000. Alhamdulillah pemirsa lho.
Masih sisa pemirsa, gak entek. Duwe gak entek pemirsa. Kena tinggal blonjo sedino. Wis, alhamdulillah. Banteng. Ayo. Ndak Pak Uber Pak. Kena tuh jajal Pak. Kertak kena wis jajal wi. Oke. Gatel. Lah iki lah keseruan. Tumben lha terus Pak murung ados, ndang ados. Apa? Mosok. Ambu. Mah kelem yo. Ambu. Mah. Heeh, enak-enak duwi. Enak-enak. Ambu cilik-cilik. Iya rontok. Piye wi rasane wi? Keri. Kerine piye trecep-trecep ngono? Kemang tek yo gak kaosane Den. Nah. Wes aku pe lanjut ngeruk kretong.